Sinar kadang muda tumaruno anggenyong pareng ayahi ganti paring pasugatan kunjo dhateng para rawuh. Arsa hamyak sepining swasana lumantar putra Agusta. Sinanggiyong kadang Widyawati ingkang samangke mugi kepareng satunggal baka satunggal Widyawati linggar jengkar saking palenggan arsa kepareng. Jumeneng derek pitemangan so ngaturane pakurmatan. Inggih diwedal kawontenan nenggih satunggal baka satunggal Widyawati. Mijil sang laladan karang nongko nenggih panjenenganipun Dya Ayu Aning tok. Ngeyayu sing kireng para mantri jojokno awe laju mijil sang laladan Sragen Asri Perbanasan Ngawi Dya Ayu Anik Mariati Nur Kasanah yo nah weyalale ngoyo ayo ing awe yo pungkasan Widyawati mijil saking laladan sentra lurik pedan indah permen Dya Ayu Fitri Rahmawati Miki Diasto Mbak yo jangkep jumeneng Widyawati putra Agusta mratandani menggah purwakaning suka parisuka kapiyarsa salam buka putra Agusta sumangga den makarya sarengan kalian kadang-kadang HR audio matur sembah nuwun Dalipat fotografer Sinangguyung live streaming niki saking Berlianda Multimedia matur thank you sumangga salam buka putra Agusta monggo. Tangan
pambuka saking Putra Agusta